genti kang winursita. Utawa kang kinarya sinambeting carita bebasan tunggal kandhane siji caritane. Anenggih ingkang pinuju lenggah wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Raden Antarja ingkang denadhep ingkang rayi Raden Antasena. Andralir sang Puspitorum Katiyuping samirana amre gandaning sekar gadung mangambar bakal samariki adiku Antasena ingkang tumeka padha kanthi raharja. Nampa pangestune Kakang Antarja kaya slamet ora ana alangan siji apa. Kakang Antarja rak ya padha slamet to, Kang? Iya Dimas, kaya ora ana rubeda apa-apa. Syukur. Apa wigatine Dimas Antasena tumeka ana ing kasatriyan mbok menawa dinuta marang para pepundhen enggal jeneng para tak parengake. Sukaweninga marang pun Kakang Purwamadya lan Wusana. Tekak para ngersani Kakang Antarja sepisan aku tilik ingkang angka 2. Mbuktekake pekabaran ingkang tak tampa awit sumurupa kahanan negara Ngamarta wektu iki kaya dene nampa bebendu ingkang luwih abot. Rikala sasi kawis kapungkur Kakang Gatotkaca nembe dijumenengake dadi Nalendra ana ing Pringgondani. Iya.
Lah sak badane dadi Nalendra wusana ana kedadian yen Kakang Gatotkaca mau lunga tanpa taliwara. Nganti kanan negara Pringgondani kumplang. Banjur ingkang angka loro aku krungu pawarta yen to Kakang Antarja ya ora tau sowan, ateges mbalela. Upama ta ana beda Kakang Antarja jeneng kena alangan bareng ora ana beda kok ora teka kena diarani yen mbalela. Kuwi dasare apa Kakang Antarja kok dadi ora tau sowan marang Praja Ngamarta? Apa merga saka keluputamu marang Wa Prabu yen pancen keluputamu karo Wa Prabu mengko aku saguh nyuwunke pangapura? Apa luput marang Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tangeh lamun bapak ki longgar-longgare wong tuwa? Bapak ki sak jegi urip ketoke wonge kereng. Nek jane iso ngaten-ateni ora tau nesu dheweke. Iya. Tenan sak jegi ora tau nesu. Nek ulate pancen peteng. Ning ora tau nesu, luwe-luwe angger dong nampa bebendu saya nyelureng wae, ora omong-omongan. Akeh ibuke ora tau jak omong-omongan kok. Iya. Ah, saben sumen nek dong nyekel dhuwit kuwi rada sithik. Paling-paling mengko njuk anak buahe do tekon melu. Lunga-lunga, tindak-tindak ngono. Ya ming paling-paling ya ming tindak-tindak mengko njur padha seneng leren ngunjuk-ngunjuk, sing padha pating begijik anak buahe kuwi. Bangsane kaya Gagak Bongkol. Gagak Bongkol duja ayo senenge ora jamak. Iya. Ati Gagak Bongkol. Lah iya kae sing tok nganggo kethu ijo kae lho. Sing wonge rada blendhek. Kaya senenge ora jamak angger muni bapak ngersakake tindak patih-patih Ngamarta do melu biur mbok ya ana ka 11. Nek ora ana. Ning kok yo Gagake Bongkol lap ora ngetok. Kabeh doting sing ngetok kuwi ora ngetok. Gagak Bongkol karo Dandang Minangsi. Dandang Minangsi ki patih sing dhuwur kae. Dhuwurne rada kentir kae lho. Ya wis judune karo Gagak Bongkol kuwi ora ngetok-ngetok. Nek sing Andakawana sing ireng kuwi mesti anggeranu goleki. Luwe-luwe sing patih loro sing jenenge Pedang Binurian kan. Iya. Karo Ganggeng Kanyut. Wis kuwi ora iso bisa loro kuwi angger senanang nek sing siji sing ngendi sing banyak sekurungan kuwi watake meneng sing kalo yo brengos. Oh, patih banyak sekurungan. Meneng watake. Sing ora tau cukur. Oh. Iya, meneng watake nek jane ya ngematke ning meneng kaya dene iki arep melu-melu begijigan karo kanca-kanca iki jane kepengin ning njur wedi sing wedok. Nek jane iya jane. Reka-reka. Lho kuwi patihe bapak kuwi pancen akeh tenan angger muni bapak kersa tindak-tindak ngono. Tanpa dadak dikemando angger ngerti bapak klithih. Budut-budut lah. Mulai Kakang Antarja kuwi kagungan penggalih bapak kuwi dianggep kejem karo anak kleru. Anggonku mikirake bab Rama ora mergo le momong anak. Ya ajur bab apa? Ning adile wong tuwa karo anak ora ana. Sebabe Gatotkaca bisa didadekke ratu, aku ora didadekke ratu. Lah kuwi klerumu ana kono kuwi Kang, sing dadekke ratu Kakang Gatotkaca kuwi dudu bapak. Ning para kawula-kawula kabeh. Lah yen pancen Kakang Antarja gugat kepengin dadi ratu, gugato karo rasamu, ngono. Kepiye carane lan kepiye saranane aku iso bisa kembar karo Gatotkaca ngono. Ing atase tuaku
wajibe aku kudu bisa jajar karo adikku. Ha kok malah sak ngisore. Kuwi kowe kudu nangis karo sing momong awakmu aja kok njur wong tuwa tok uring-uring. Wong tuwa wis angel lho. Lahir kowe jane mati dirumat. Ora iso adus didusi. Jane ora iso nyandang disandangi ben bisa urip. Jane goblok dipinterake. Iya toh, bareng cilik digedhekke, wis gedhe dine kepinteran. Luwih wis dine kelenggahan. Kurangane apa adile wong tuwa? Lah bab kuwi kowe kudu usaha dhewe, ngupaya dhewe mungguing pangrasamu sing supaya aja ming peparinge wong tuwa. Nek sak iso-iso aku kudu sak ndhuure wong tuaku. Kuwi usahamu dhewe, prihatinmu dhewe ngono. Aja meneh kok wong sing gayuh kelenggahan Kang, sing jenenge belajar apa wae yen ming pawitan saka wong tuane genah ora mundhak. Mundhake kudu nganggo sarana gosok ginosok lan hubungan ngono. Iya. Wis padane kaya kowe senengane upama ngegong upamane. Yuk kowe tanpa duwe srawungan kepiye carane iso ndemung? Kepiye carane iso ngenong? Pambok tekan sesuk kowe nganti rambuté 28 ming gargur-gargur ngono kuwi. Isamu ngono mongko ora mesti bener to. Lah ana kono mau kudu digoleki tingkating laku lan tingkating kalenggan nganggo sarana tirakat. Wah kok kae kok wong kok iso kaya ngene. Aku kudu bisa golek kepiye carane. Agak iso gremet-gremet wis kementhus. Nah kuwi ning kono kuwi. Agak iso pawitan sithik ngono wis bukan mos rawung. Nah kuwi rak jenenge elek ta kuwi. Iya. Luwe-luwe upamane Mbak Ayu kuwi belajar nggon seni ngono. Agak iso yo Mas yo karo wong-wong wis ngenjepi saya ora ngajeni. Kuwi ora becik kok ngono kuwi Kang. Iya. Ah luwih prayoga rada ngasori kepiye carane ben bisa srawung lan bisa mundak pengalamane ngono. Nek ming mogok ngono kuwi sak jegewe ming ngono kuwi ora. Jajal rasakno omong aku nek luput suwek ing lambeku. Ya pancen bener, kurang srawungan, kurang hubungan ngono, kurang kepinteramu, ora bakal kelakon tambah kawruhmu. Nek cara aku ngono kuwi. Lah mula saiki ana rembug dirembug, ana pikir dipikir. Yen panggugatmu cara kaya mengkono mau, ayo padha bebarengan karo aku Mesubrata. Kepiye carane bisa kembar karo Kakang Gatotkaca? Mongso gek yen digoleki kok ora ketemu, mesti ketemu. Yen bab iki aku bisa ngembari Gatotkaca wis ana saranane, ana kang bakal misuda pun Kakang. Besok pun Kakang dadi ratu. Luwih pinunjul tinimbang Gatotkaca. Nanging pun Kakang kudu ora srawung karo wong tuwa. Lho, sing dadekke ratu kowe sapa? Ora ana liya kejaba mung Eyang Pendhita Durna. Mulat kaprawirane Rorisan Kusumayana ngadepna satru mungging ayudha. Sigek ngenyo Imbawetana Raden Antarja marang Raden Antasena kocapoh praptare Begawan Durna ngirit para Kurawa.
Kayata pandhita kang wis limpat winangun samuning samudana mengkuliring kasujanan Kirno kula ngaturaken prembagi Panakrama ya. Ya yang Antarja tak terima ya nggih. Pangastuti kula muntur marang jeneng para. Kula cancang putra ing weni. Eyang sing kuning ngaturaken sembah pabekti ya nggih Antarja tak terima. Ngati-ati lho Kakang Durna Antasena tengriki. Kajenge. Mboten apa-apa. Oh ini dasare bocah ora patek normal. Antasena iku arep ngomongke wadi ora ngerti. Awit lolak kaya ngono. Oh nggih. Pancen bocah ora dong. Sak patrap-patrape niku kluntrah klundruh. Ora pati dong Antasena. Nggih. Cobi, agek nyandang anggone wis. Ing atase wong lanang kok anggo tambi wedok. Ora padha karo wong wedok tambi lanang. Niki watake Antasena teng mriku niku. Ah nggih. Apa normal? Nggih. Nika Cepi. Nggih nganggo sarung kok ning cindek. Ning pas dengkul nika Cepi mang pikir. Mang bayangke. Nggih. Ane ngarang bojone ya nrimo ya seben. Nggih. Atake Antasena ngaten niku. Ning paling-paling mengkok sing dosa-dosa mengkok keluargane. Nggih mboten perlu saniki panjenengan ngendikaken bab Antasena Antarja dirembug sing apik-apik. Ning bab wadine aja nganti keprungu Antasena. Krungane kan mboten apa-apa. Apa jangan sing kula cetakke kok niku mah. Wadi-wadine ajeng kula kandhake kabeh pun ajeng napa dheweke. Ora tombok, ora keblok. Mongko ora entuk ndelok. Nah, sen ajeng kula omongke wadi-wadine. Men padu ya semen. Panjang sing gawe busa basah kok. Lemune busa basah nganti mantep. Antarja, wonten dawuh. Rikala semono aku rembugan karo kowe ta, Ngger? Inggih. Sing isine kowe bakal tak tunggalke karo Kurawa besok Poneyang ingkang bakal bisa ndadekke ratu kowe sejajar karo Gatotkaca. Inggih. Iya ora? Inggih. Aku mesakake ngatasé kowe ya putu. Gatotkaca ya putu. Apa sebabe padha dadi putu? Kok dadi kelenggane kok dibeda-beda? Wis, tenagane padha. Wis. Kowe karo Gatotkaca padha tenagane. Apa sebabe kok dadi keluhurane dibeda-beda? Kok randa tingkat Gatotkaca timbang kowe? Wis, rasakno. Inggih. Aku mesake karo kowe wis coba. Panjen kula piyambak rumaos dipun kiwakaken kaliyan Kanjeng. Panjen dikiwakake kowe, dikiwakake. Ora men dikiwakake disingkur karo bapakmu. Lah,
Kaya mengkono mau aku perlu kandha karo kowe ya. Kowe saiki nemono bapakmu. Kowe iso ndadekke ratu karo aku apa ora, Pak? Ngono cara Jawane. Lho nek Antarja niku cara London. Lho, mboten. Cara tembung Jawa ngoko ngono. Oh. Kok nembungake cara Jawane. Ya, iki. Yen pancen bapakmu iso ndadekke ratu kowe aku wong tuwa melu tandha tangan. Mangali pinggul ing anu. Bagia iki. Kowe banjur bisa dadi ratu sesajar karo Gatotkaca. Iki. Wadene nek bapakmu ora iso ndadekke ratu kowe genah nek bapakmu kuwi sengit karo kowe ning ora ketara ngono. Kowe disengiti ning ora ketara. Upama to kowe iki disengiti karo bapakmu ning ora ketara ngrasane atimu mesti kudu krasa. Krasa. Disengiti kuwi ana pikir senajan tata laris lawuhe becik ning pikir disengiti krasa. Awang tuwae. Tapi dicene padane kaya kula pun kali Asatama ing atase padha nunggah sak pertapan ning Asatama niku kali kula niku ora ana bektine cabi pun kula turu teng jaba Asatama turu kepenak nyelekrem pripun rasane napa mboten krasa kula disengiti kali Asatama nggih tapi digugah ya ora Mas saben-saben dinjen wis mati apa urung. Ana anak kok kaya ngono. Panjen anak kula sijine paling dilalah kok. Ana kono kuwi nggih gatekno gunemku. Inggih sedika ya. Tak kandhani, Kang. Kowe aja nggugu karo omongane Pendhita Durna. Awit isine kowe mengko mung bakal didu karo sedulur, didu karo wong tuwa. Iya. Awit ngelingono, uripmu karo uripku ki ora suwe, mesti bakal besok bali ana jaman kelanggengan. Kena diparibasake yen macan mati ninggal siung, gajah mati ninggal gading, yen wong mati ninggal jeneng. Yen jenengmu iki mengko becik arum kena kanggo gawe nyorot marang para anak putu lan ditulodo ditepeni karo anak putumu. Ewa semono yen tumindakmu ora becik ora bakal klakon kowe digemateni lan ditresnani dening anak putumu. Arep kowe bisa nggulung jagat, arep kowe bisa dadi ratu ning seranane kowe kudu wani karo wong tuwa. Wis jajal gambarno ana rasamu. Ora becik, Kang. Banjur saiki sukuk saka asal-usulmu saka sapa? Ya kuwi sing wajib tok pundi-pundi, ya kuwi sing wajib tok beteni, ya kuwi sing wajib tok tresnani. Iya Dimas Antasena. Aja cok kesau milik dudu sakmestine ngrangsang sing dudu sakmestine. Ora becik dudu treng semua yen cara kaya mengkono kuwi. Mungguing aku. Wit jaman saka eyang-eyang suwargi ora ana sing duwe rasa drengki serai, ora ana sing duwe rasa jail metakil, ora ana sing duwe rasa meringkil-meringkilan. Lah kok tekan putu-putune kaya mengkene lakone apa ora keronto-ronto rasane atiku. Lho. Cah ora normal kok le omong kok mapan. Ane kok dong bener nek. Ane nggih mboten iso normal iki ngomong-omongane. Lulak lolok ngoten niku. Tenan. Ajeng awar antar jaman wedi kok. Nek weruh wong akeh. Ha niku lak kepepet nika. Kepepet mergo saka kangane Antarja. Njur mriki niku. Cetha niku pun. Terus saking bayangan kula. Bayangan ki apa? Yen mengkono aku manut karo Dimas Antasena jalaran. Tak pikir-pikir uripe manungsa ing kudu gayuh kautaman. Lah rak ngono.
Antasena kakangmu aja tok pengaruhi lah bocah ora genah ora. Dipernah-pernahke wong tuwa kok kaya ngono. Sesuk Antarja tak dadekke ratu, ngono, Prabu Antarja. Wini sudah. Banjur kowe tak dadekke patih Nitipraya. Ana Antarja kok dipatih Nitipraya. Reka-rekane Kakang Durna wis ana. Ora ganggu lek kuguman karo Kakang Antarja kowe no Durna. Mengko nek muring tak tempiling. Oh ya wis, ya wis. Ya bubar. Uripe menungso kuwi ora sepira ya Antarja ya. Ya. Tinggi. Coba. Kamukten kudu digayuh. Kesenengan kudu digayuh. Muktimu kanggo anak putu, muktimu kanggo gawe para putra wayah. Nah, senengmu kanggo ngulur nyawamu, ngono. Yen ora iso mukti saiki kapan? Aja mikirake jaman kelanggengan kabeh menungso durung padha nglakoni mati, ngono. Mongko mitrusake saka gambar aku wong sing bakal nampa swarga kuwi wong sing dadi ratu, gambar aku. Awit bakal kepintos warga tundha sanga ngono. Rikala semono Raden Antarja pekewet apa nampa ngendikane Sang Tapa Begawan Durna, apa nampa aturira Raden Antasena. Perkeweting tias Sang Antarja penggalih nglambrang tanpa ana tujuan. Suwing jagat kocapa ingkang wonten ngakoso yitma paritma yit marang Prabu Dasamuka manuk marang Raden Antarja malik tinggal padha sanalika. Antarja menawi kula manah-manah ingkang leres malah panjenenganipun Hyang Durna awit menika nggambaraken yen tiyang sepuh kula boten adil palamarta. Narak ngono. Kan Kakang Antarja aja kaya ngono kuwi lho kan. Ana rembug dirembug ana nalar wis ora usah guneman karo aku. Ning kari Antasena manut karo aku apa ora yen pancen manut karo aku manunggal. Iwa semurin pancen bareng labi karo wong tuamu minggat aja nang kono. Oh iya nek pancen karepmu ngono lunga ya lunga ora kambutan. Durna panalinganira lumajaring latri cinandak sang asta jumena
Antarja, kula Eyang, Antasena lunga ora apa-apa ta kowe? Mboten. Kajengipun kesambutan menapa-menapa. Lah niki kula kandhani Kakang Durna, lungane Antasena mungguing rasa kula ngutawatiri. Awit bisa kelakon niki mangke Antasena wadul wonten Ngamarta. Antarja nggo nimbalela merga saka pengaruhe Kakang Durna teng mriki niki sing randa mengku surasa mbebayani. Iya ya, anjing. Yang tak geragas-geragas. Wong digagah ya digeragas. Kok bener ngendikane Adicuni? Antarja, wonten dawuh. Iki Antasena kudu ditututi iki. Nek ora ditututi dibondo tani nyemelangi. Bab menika kula semanggaken Eyang Sengkuni lan Eyang Durna. Pun saiki Kurawa didhawuhi. Nyegat Antasena cekel bondo tangane. Oh iki senika. Jroning perang Baratayuda mulat risang Arya Sena. Iya nyandak pusakanira manjing waning ngaloga gelar. Bocah Kurawa kula sing padha praita ngati-ati Kakang Durna iki mau tekan ana njangkar bumi. Ketemu karo Antarja nanging Antasena wis ana kono kang isine padha dinunggal karep mengaruhi. Gandeng pengaruhi Kakang Durna wis mandi, Antasena banjur metu iki lunga sing tanpa pamit. Sing dikuwatirake yen kahanan iki mengko nganti dikandhakake karo para putra munggahe daturake para sesepuhe ing Amarta mundhak bebayani. Becik Kurawa saiki disebar lakune ngepung wakul boe mangap lakune Antasena segaten. Sedika yo. Wose kon manut yen ora manut rangketen tangane cilik digawe loro gedhe dipatri sikep kegawan tandangi Antasena ayo kon mlaku ayo.
Sang Jaya Jatra tinutuping gedhong waja jangga manglung linepasan pusaka risang paso pati kumlundung mustakanira tumibeng bumi kiyo nyakot trisula ngamuk punggung rempak putra Madukara Antasena mandheg Pakde Tirtanata napa kowe yen kena tak pringgake becik ayo saki bali kuwi manunggal karo Antarja. Lho perkara aku manunggalan orane rak kuwi kewajibaku dhewe. Kowe do melu-melu apa? Manunggal ya sedulur, ora mapan pancen dasare kleru. Yen perlu aku bakal ndandani manelakon sing kleru benerake mang tumindak sing luput. Aja melu-melu nang kono Pakde, aku yen ndelokke kowe kuwi janjane mungguing batin kudune bekti. Awit sak ora-orane Pakde kuwi janjane wong tuaku. Bapakku asli. Kowe bungkuse Bapak Werkudara. Ewa semono yen Pakde Jaya Jatra bakal mbilani karo Kurawa, aku ra mbutuhake wong tuwa, sing tak butuhake bebaya. Rawi-rawi lantas malang-malang putung, kokan wis tebak dadamu luntak ludira. Jagoku kok mlempem. Ketoke bocahe nyenanang kok ngono kok perang kok mung sebilit. Bagusmu bagus kok ora iso goget kok. Ya Kyang Jaya Jatra ki arep muni bocah apik kae wong pawakane iki ngroyek dadi. Jutusan rawet iki wis ora beda karo Durmagati. Ketoke wong mengkas-mengkis kaya ngono. Nek muni maju perang bodho kalani kae. Milih sarungan kae. Pangiotir mati aku adalah aman. Antasena berguguk ngutawaton bundan tanpa ratu mboten purun kula cepeng man. Hai mangsa gelem panjen Antasena dasare karo Antarja penemune ora cocok. Luwih-luwih karo Kakang Durna. Kula badhe majeng malih man, arep maju meneh nggih iki ya wis karena tak keploki antem ke pusakaku. Limpung kelakon botol gagamu.
Pranapta kepiye? Aduh, Paman. Kula tamani limpung boten temama. Pusaka kula ditampel, kula dipruk-pruk kali Antasena, Man. Kalah ta. Dereng, Man, terus ajeng maju malih edan. Wani ping 3. Rondo peng-pengan kowe Tir iki. Wis kana maju tiban kentesku mati dening aku. Kiat sampun Paman. Ya wis pol. Kekuatanmu ya ming semono kuwi. Inggih. Upami kula majeng malih sampun boten wonten ingkang kula nggih gedhug. Ah iya. Wis kentekan pusaka inggih. Ya wis kana mundura. Iya. Aku. Bulis Rawa maju ora? Saiki. Bulis Rawa, Nun, maju ora kowe. Majeng, Man. Nek maju. Kono. Kae Antasena cekel mangke kowe tae-tae mandoe. Rawa mangujar-ujar duaning pengeng wana Kurusetra mawasang Setyaki manjing yuda Guyang-guyu ngapa Pakde? Antasena minggat. Kowe alunga ora arep apa. Kena Taiman ngrasa lunga manunggal karo Antarja ora urusan. Ora rangketan kerubutan karo putra wayah Mustina kabeh kene sak anak buahmu kene. Iya. Iya nggih, marem. Ning kalah apa menang. Ha niki kringit kula ngantek gembrobyos. Nek kula temandang Pancakara. Dijam ilang, Mas. Lho kok kelangan. Nggih, kula nggih kerengan niki wau.
Niki pun boten dadi napa nggih, Man. Nggo guyub-guyub kok, Man. Iya. Men ketok sak kanca niku ya sak yek sak eko braya. Padune kalah kuwi. Durung gati. Napa, Man? Maju apa ora? Terjadi ngene Man. Ayo wis. Saiki aku tak takon, karepmu ki kepiye Durmagati? Hah, Ti? Kowe arep maju apa ora? Kula niki jajane ngono iki, Man. Nek hasrat niku kita nggih mempeng ajeng pedang ngoten maning sing kula kuwatirke niku mangke nek domong kali bojo kula. Nika lho sing jenenge Kalto Denda Kalto Padema nika. Nika cek omong-omong. Ora wis engko aku sing ngomongi. Itu lagi man kok tak pelang. Ampun ngomong-ngomong gimana? Ora. Nah niku weling kula ban. Iya. Karena wong tua mboto ya aja kuwatir. Angger kowe engko bali ora ana cacat babak belur. Bojomu ora ngira nek kerengan. Lah lek ngoten man, mangke pokoke angger ana cacate tambani man. Iya. Kula niki pancen dibeling temen oleh kelengang. Iya wis. Wis kana maju kana. Nggih man. Niki mang gawake dhuwit kula, Mas. Mangke ndak ilang iki. Iya. Pun kok tak trimo paitan lho kok jalu mawon. Niki mangke pun saged melantasi ae kana maju kana. Maju Pakde. Kita iki arang-arang perang kok dadi wani maju arep methuke karo aku Kira-kira skandal kulitmu po? Lho yang ngono kuwi ya ta sing keguyuban. Aku mengko lek melu perang dalane ora guyub. Nek lek melu perang wong ki ana lesi kuning ngono lho. Ayo lah kita mung cetitik. Kowe kalau aku jajal awak perang kaya aku. Nek pancen wani aja kok ming maju jen. Kerubutan sak kancamu. Kowe lah enggak wis gelem temandang temenanan. Mlipatku mengko anggo gebuacut abang. Melah. Kowe tak pandeng geseng temenanan kowe. Lambeku anggo sini bilu. Kowe tak cembul mati kowe. Tenan kuwi. Mengko tanganku agak kemitil. Kowe tak kampleng lemuk kowe. Wetengku agak muni bung. Gunane njaluk keluang aku. Sikilku agak muni gemetel. Aja takon desa. Lah iso mlaku. Ayo kerubutan mau pira-pira mati kowe ora tenan.
Dari mawon man. Dikonco mundur. Kula kok iso tenan kok man, kula pelang lah iso menang. Kowe kalah po nggih. Kula niki le pelang bisa menang dek jaman apa? Nek jenenge kula ngoten niku senajan alang-alang pelang niku nek maju kilo-kilo nggih mboten ketame sak anteman nggih pelang. Nika lho adik kula sing citlaksi nika wae. Cenenang nganggo jas ileng. Kalau menglang icane mengguyang-guyu. Lah muncul jak geguyon. Jak udut-udutan ayo genak gelem banget ngoten man. Ulane pae jae. Beda kakang ning ngriki ketok menang-menang andi kleneng. Ayo. Apa ngomong lho man? Ora. Kebacut pelang kok ngomong lah. Dikonco mundur. Mundur man. Pemaya maju perang le. Nggih. Maju man. Antasena tok kapake. Dereng kok napak-napake man. Kok ora maju perang wong Bulisrawa gelut. Tirtanata sak kancane gelut kok kowe ora. Biaya. Ana wong perang kok biaya. Lho mangke riyen biayane wong perang niku kekuatan. Ana tambah kekuatan. Saya sing gedhe apa man? Sampeyan ngoten ning menang-menang botoi. Ana tanggung jawab ngoten karuan karo temandang. Wandamu kok manuk kulik kok ngono ora. Kakang Durna pripun dijune? Niki Antasena bodho kalani. Oh nggih, mangke kula kandhane Antareja mangke. Lumyang gumuru swaraning wadya mundur saking ayuda salang tunjang rebut ducung Antarja kula yang Antasena pancen bodho kalani. Lah saiki tak pasrahke karo kowe mangsa Budawa. Awit kuwi adimu. Lah menapa mboten prayogi eyang kemoningan temandang. Lho sabar dhisik. Aku mengko temandang klera-klera upama aku tegel karo Antasena. Tak kira ora jam-jaman. Aku yen tegel karo Antasena banjur jajal tritenen. Ana ngendi dununge wong tuwa? Yen nganti aku mengko tegel karo Antasena, upama tak paten ana wong kuwi bocah wingi sore. Yen tak gawe gampang, dheweke ngenyek karo wong tuwa. Tiba perkewek. Perkewet kok perkewek. Nah, mula mangsa Budawa Antarja legas kita mangke kula tandangan. Cinarita tatkala semono katon dukan Raden Antarja. Nektra Markata mundhar mandir wimbo tepung pakulitan anjeng kerut siung tukul sak gedang masisih. Raden Antasena den pandeng keng raka mlajar kapiyandhem tinungka ambyur samudra.
kembang bopong sari kembang trate bang rerayungan lung kepiye nggih Antarja Antasena sareng semertalian kula mlajar kapyandhem kula tututi ambyur ing Samudralaya dicuni kula Kakang Durna Antasena mati kecegur segara ora wani ajarep karo kadange tuwa banjur keplayu tega karo patine sampeyan niku tak onekno wong bodho ora gelem. Antasena niku yen nyegur segara niku ora mati. Ning niku bali teng omahe ngoten. Daran Antasena niku putune Sang Hyang Baruna. Apa meneh iwak gedhe gelem mangan Antasena weruh mawon ora gelem nyeraki awit nganggep yen niku penggedene. Oh iya ya. Mau iya saiki iya. Wong kok le werna-werna. Wah, jan iring banget aku karo Antasena. Isining jagat kok le macem-macem. Aku iso ngandhake macem-macem. Ana becik. Ana mrengkel, ana temen. Nek kok dadi mah pokoke mrengkele. Sing oke merengkel iki mesti sing kedunungan iki masuk kaum putri. Oh padune dhek sing sial. Ngoneke wanita kok merengkel. Antarja, kula Hyang, nyur kepiye nggih? Sampun sakmenika mboten menggalih bab Antasena. Ingkang perlu anggen kula badhe pinanggi kaliyan Kanjeng Rama. Bener bapakmu golek ana. Nek ora iso ngadili ajaran bapakmu. Akan dawuh nyuwun pangestu lan supados kula dipun awat-awat wis aja semelang tansah tak odol saka pungkuran pancen kula du karo wong Amarta didune. Nggih. Antarja kula du karo bapakne. Antarja mati ya kena, bapakne mati ya kena, mati kabeh ya kena.